Oh, ilahi. Sekarang bawono lagi. Oh, mandara bumi. Lanti panggarai taniro anakku, sanyang kuku, yo sanyang atoko. Mangerteni sawetara suwe penomo nandang sungowo. Ger sanyang atoko, ora luput unggoko kang dadi. Atur siro sanyang antoko, romo. Umpami kaporo saestu Kanjeng Rama nandang sungkawa menapa ingkang kapenggalih Rama ora ana maneh ingkang ing ulun penggalih nggih amung kayangan Suraluka. Kayangan Suraluka iki bakal ditembing Ratu Soko Negoro Jabalkat yaiku Sang Prabu Jumak Jujo ya Sang Prabu Jut Mak Jut Soko Tapel Watsing Jagat Wetan iku Ratu Ning Jajal kepingin nguasani kayangan Suraluka mulokan Soko iku ngger anakku telu sapa wae ing antarane sanyang kuguh sanyang punggung sanyang manik moyo sapa sing wani utawa sing bisa mundurake Prabu Jumak Jujo Ratu Soko Jabalkat seliramu bakal tak dadekake Ratu Ning Dewa sing nguasani kayangan Suraluka nggih sanyang atoga apa seliramu sanggup sanyang punggung seliramu sanggup sanyang manikmaya ya sanyang sombo apa seliramu sanggup Duh Kanjeng Rama ingkang putra saderengipun nyuwun pangapunten dumateng Kanjeng Rama Sanjang Wenang nggih Sanjang Tunggal Bloko kemawon Duh Rama kula mboten saguh ora saguh inggih Kanjeng Rama ora saguh ora dadi baya pengapa Sanyang punggung, ya sanyang ismoyo. Doromo, kula nyuwun pangapunten. Kula mboten sagah Kanjeng Rama. Oh, sliramu ora saguh sanyang punggung. Sanyang sombo, ya sanyang manikmaya. Sliramu saguh ngundurake Prabu Jumak Jujo. Sing bakal kepingin nguasani kayangan Suraluka yang seliramu sakduk mundurake seliramu bakal tak dadi akhir Ratu Ning Dewa nguasani kayangan Suraluka sanyang sombo kena dewa-dewa ni pocongam stonama Sang kepeprang Narto Yudho Seprang ono Sekoro Bening Seprang ono Kali Jokora Seprang ono Sekoro Bening
Kanjeng Romo jimat tepunden kula Kanjeng Romo sanjang wenang sesembahan kula menawi kakang Antogo kakang Ismaya mboten saguh Romo engkang putra sagah munduraken Prabu Jumak Jujo Kanjeng Romo jeramu saguh nggih inggih Kanjeng Romo padha anakku nggih maju mrene nggih sanyang sombong. Thank you.
putra ketiga Sanjang Sombo kang sago punyurake Prabu Jumadjo dipun derekaken ingkang raka kekali Sanjang Antogo kawan Sanjang Kismoyo Darem Antar kang tetangga sawane putra saka kayangan jagat sunya luri putra Sanjang paham Sanjang kaneka putra kan Sanjang Umar Namun, tangga beti kulamu dikunjuk, Bu Kulon.
yang tangan beti kula mudik kunjuk kumulun sawise satoto jeneng kita ngadep kono ngarsani ulun sajak kono parigawe moro gage maturo kang prasojo sanyang Umar kawan sanyang Umar walau-walau menopan yang kulo marah soman kuang kena sopo duko kulo sanjang menang kulo mireng palartos gile kayangan suruh lukom niko dipun tembing nalendro saking jabalkat Prabu Juma Jujo dalam pengendikanipun Kanjeng Rama sanjang paham sinten ingkang saged mundhuraken badhe kanjeng menengaken wonten kayangan Suralaya dados ratuning para Jawata. Yo kumulun menawi telo mekaten kula sagah mundhuraken Prabu Juma Jujo menanggipun keparengaken kukulun kukulun namung kula nderekaken adik kula sanyang Umar gadhapi kajengan kepingin mundhuraken Prabu Juma Jujo kukulun yo yen pancene mangkono sanyang Umar seliramu kepingin ngundurake Prabu Juma Jujo bakal yen kelakon opo sing mbok aturake tak angkat dadi ratu ning dewa nguasani para dewa ing kayangan Suraluka yang nos medot tentias katio kleyang terong sabuten samirono nangawur awur kulat imaturo arso sangat angin kula ngaturaken agenge panuntun pompane dumateng paduka kulun sanjang menang menawi kula dipun keparengaken yuk kulun kula nyuwun pamit lan nyuwun tambah pangestu sageta kasembadan ana kula ngunduraken Prabu Juma Jujo yaya sing ati-ati sanjang Umar lan sanjang Pongat tulinggih kulun tulinggih kulun thank you.
pengendikan Sanjang Tunggal Yo Sanjang Wenang jengkar saking kedapaan kondur dateng kedatuk koyok ngerancak kono kondur Sanjang Wenang